Mboten anyraosaken lampaning Sang Sri Narwati Ndarawati ingkang badhe nuweni dhateng ing kahyangan Sabta Perkara. Tebih kinarya celak-celak kinarya tebih. Wonten ing sinanggiting cariyos kesaru Panakawan ketiga ingkang lagya suka parisuka kedap tesma aku nyawang serena biru
Jiro lu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Waras. Wah, pok iya mak ya. Mongkok jroning panggalianku, blane mau awake dhewe dibasakno penggalianku, atiku ngono. Senengmu angin. Senengku iku krida budaya bisa sowan ana Majasulur, Majasari, Mojokerto, Jawa Timur. Ngono ya, Mak. Kapinujon nglenggahi ana dalemipun Abah Tono, pengusaha bak truk karoseri Subur Raya. Ana ndi papan panggonane bak truk karoseri Subur Raya iki? Dedalem ana Desa Majasulur, Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Indonesia. Wow, ngono. Ngono kon kok gak isin rene bake trekmu elek ngono. Ya karepku tak gawa rene. Sing tak kuwatiri lek bakku didandani anyar, mari ngono taun ngarep. Bak bayar total bak trek. Lare-lare iki ya matur nuwun. Wis diwenehi rejeki. Mangane diwenehi rejeki karo Abah Tono wis kersa uri-uri budaya, aja sembrono. Lek awan ya sing kompak. Nggo taun ngarep jiro lupat arek 8 kudu teko awan kabeh, pakai niat kabeh. Jadi semakin maju. Oh, kok duit lho. Lek ketok kompak. Lek pating klesik lho. Wong embo ngadadak pantur asmara ngono. Mangke ana bojo loro ngono kuwi. Ngaturake duming mangun ya. Kok ya mok. Iki ngomong setitik, lagon setitik. Genah-genah ae. Mangesti Wulan Sura. Ora antek-antek penak. Sampeyan goleki tanggalane malem sura. Tak anggit tanggal 26 bulan Juni. Iku malem sura memange. Nanging iku yen miturut Asura, lha iki mang tanggal 1. Nah, nanging yen nurut aboge taune dal dinane Sabtu Legi dadi malem Jumat Kliwon, Sabtu Legi dal tugi. Nah, taune 1459. Jadi tahun Saka. Ya mugi tahun enggal iki kita sami tansah pinaringan teguh kukuh bakoh rahayu wilujeng slamet, kecukupan apa kang di sejo, kasembatan apa kang ndadekno cita-citane, bebrayane ayem tentrem, murah sandang, murah pangan, panjang yuswa. Allahumma amin. Wadah. Lagune Inul Liga Nurjana. Oh iki Mbak Windy. Wah
iki bajingan iki loncat iki. Bajing loncat magite. Ngaturake gunging panuwun marang sedaya para pandhemen mboten ngelangi rasa hormat kula lawan panjenengane Bapak Wandi matur sembah nuwun sanget keluarga Abah Tono sekeluarga matur sembah nuwun sanget kula pujikaken wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci mugi pinaringan teguh kukuh bakoh rahayu wilujeng slamet sedayanipun Allahumma amin. Sing dodol pinaringana berkah, sing nonton pinaringana seger, kewarasan pinaringan gangsar oleh nyambut gawe. Allahumma amin. Wulan sura ya ana titik dipangan titik dene ana akeh itu. Wadah dadah mang tak omongno turi-turi kote. Tembus. Ya. Turi-turi kote. Tapi niku nggih ngapunten mbok menawa niki mangke lagune saret-saret. Pokoke ribu-ribu. Siap. Krida budaya marang sowan wonten nggening Desa Mojo Sulur wonten daleme Abah Tono wonten nggening garasi pengusaha bak truk karoseri Suburaya Mojosari. Iki mau di streaming. Di streaming karo Kartika Laras Jolotundo. Go di streaming Gondo Carito channel saka Laladan Samben Jombang. Uga di streaming karo Cak Wandi channel. Uga di streaming karo Baktiar Alfi channel. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Matur sembah nuwun sanget. Iki dhisik maca sediluk ora usah diwaca dhisik, kok kakean ngomong dilayani dhisik. Iki ana panjenengane Bapak Polo Seduri. Iki hebat iki. Panjenengane Bapak Polo nyuwun nyuwun kangen bojo. Wah. Jiro 4 sing saka kene rono, 1 2 3 4. Baiklah kita tampilkan ludruk Jawa Timur, tradisi ludruknya Jombang Sekarsari. Budaya budaya maksudnya. Mbak Dewi Nyanti, Mbak Raden Sesanti, Mbak Retno Malasari, Rita Darjini. Iki lho dagang aku corot. Mbak Karti Yaki ayo Pak Bolo tanggung jawab.
kangen bojo mudhun turi-turi putih.
ngaturake gunging manuwun sugeng dalu Soleh. Suwe gak pernah. Nuwun Kak Mandi sini kan. Sinden malam ini jan dipilih. Soale kono-kono kan prei. Meneh kalau sinden-sinden wangel meneh. Tulur-tulur ayu kabeh. Wadah. Memang dikoyek sing nutur Jombang Kulonono. Saka Balong perbatasan Balong Panggang Jawar ono. Sing saka perbatasan Balong Bendo karo Tarik ono. Sing perbatasan Pungging karo Mujisari ono. Sing perbatasan Trawulan karo Somombito ono. Mangkane lumbe jejeran. Ngerti ya, Rek? Ojo arek gak. Dewi. Dalam Mbak dalam. Iya, tak belajarin MC nduk sing enak. Iya. Macanen. Batiar Alfi. Macanen. Biar mole. Oh nggih. Semahun. Si. Masa lagu Gelang Alit Oh, Gelang Alit. saking Batiar Alfi Ambekan duwike wis ono. channel. Ya, Mbak Rita. Macanen. Nopo macanen niku? Macan niku ta. Sing leres niku Pak kula wacane, ngoten lho, kula wacane. Ayo wacanen. Kula wacane kok. Macane. Kula wacane. Lah iya maca-maca. Jenengan ngomong tong se. Jane apa mau Mas Randy ku tak elingno. Randy. Kon kumpul aku lek wis suwe ya nak ya. Lek milih jodoh ya, milih jodoh. Lek kon kepethuk arek wedok berkumis tipis. Itu wong wedok sing kemalan omong, sambatnya besar. Marmu kepethuk arek maneh. Arek maneh dadak arek sangkung ngene ya. Di aja golek arek wong wedok sing ngono iku ya bener arek iku sabar, tapi kemalan embo. Embo napa niku? Embo yo manyamane iki. Oh. Mari ngono Randy, dadak gak ngomong aku. Kepethuk arek wedok sikile. Bulu kakinya kuwi. Kau wetel. Ya Beni. Jenenge sapa, Ren? Iki, Pak. Lek awan namine Randy, lek dalu namine Reta. Niku penggaweane nek injing niku nambal ban. Lek dalu. Nek dalu nyinden. Iya bener. Halus. Nggih. Macanen. Nggih, niki saking Batiar Alfi channel. Agung wonge. Nyuwun lagu Mudharasa, mudhunipun kangening ati. Nyuwun swantenipun Mbak Ragil. Senengane lho ngene sing iki. Tambah. Macanen. Apa sing gede, apa yang gede. Amplop iki kabeh pira? Kadang bagian Niki setunggal. Lepas tadi. 12. Oh nggih. Biasa niku 8 niku kita setunggal. Cak iki ono. Wis pira guru 05 kan. Niki setunggal. Iki telu tadi dinene 8 kurang 4 kan. Nggih, kirang sekawan berarti. Sing sekawan pundi? Nah. Iki Ragil. Nah. Iki Ira Maya Sopa. Nah. Iki sapa tulisane? Rumahnya Balong pokoknya namanya lupa ya. Sesuai namanya, mana? Sesuai namanya. Ponan iki. Sekarsari Surabaya 4 orang. Ya, Ira, Dindi,
Niki mboten nanti dimaca. Pokoknya langsung dilayani Mbak Putri Anggaini Sumari Nonse. Iya. Sekarsari Surabaya bersama Ludruk Citra Angkasa Buana. Selamat malam, kita tampilkan biduan-biduan dari Krido Budoyo. Ada siapa, Buri? Ada Mbak Ambar dari Sidoarjo dan Mbak Satu Putri lagi. dari Sidoarjo, Mbak Ada. Windy, Mang Windy, Balong. Sengarek, Ada Mbak Putri Balong Bejo. ada Mbak Ira dari Dran. Akan menarikan sebuah tarian Senyap Sari dari Ludruk Krido Budoyo. Ini nanti ya masih remaja dan masih kuliah. Nggih, lagune dipun ladosi satu persatu sarep-sarep ya. Bajing Gelang alit, iya gelang alit teman. Kembang Probolinggo. bajing loncati dhisikno pelok soalé. Nggih. Tapi ora usah gawe intro. Bajing loncat gelang alit kembang Probolinggo Mudarasa. Ya. Mudoro. Bajing loncat sik, ora usah gawe intro. Netan Intro, ora usah intro. sinden senengane. Aku
anggoning Banyuwangi. Gelang alit yuk. Salendro ya.
dinikmati yang ada. Duwene bojomu ya dinikmati. Udara. Nggih, sakrep mawon. Dados. Ben kendane ora ngono wae. Ayo ni lamongan ya. Mengko tanggal 29 hari Minggu. Iki Teman ana balong rawe baru. Kelurahan Kedundung, Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto, tanggal 29. Lah mengko tanggal 4 dalang. Dusun Gondang, Desa Karangwulung, Kecamatan Wonosalam, Jombang. Jroning suka kita tansah kudu eling kelawan waspada, Gong. Jarine daramu kate